marai wow. Ya ora. Aku barang iki aku yang prinding. Jenati yo nirokke ngono kuwi. Melu goyangane yo keluar ngono. Oh iya. Coba keluar. Tutang dung tang Rambutnya wis brodol kok tok. Lah iki tak cemes terus. Sembrono kowe kurang cemes kaya sapa sing gak nebudrek. Ora jenengan bahan kok ya, Lho Mbak. kandhani kok yo. Endi budreke werong kok. Santai wae. Tenang. Ya mengko nyanyi sithik mosok Kowe do janjian apa ya, Pak? Biasa, sahabat itu ya. sahabat. Dikai itu sangoke obat barang to. Walah, ulah keri gekno. Yo muga-muga sirahmu tekan sesuk yo dadi. Wah niku sirahe mumet, gek muga-muga isih tekan sesuk wong budreke keri. Kok nek ora tekan diganti sirahmu. Ora nek aku yo larang mbok kowe ndas rek ora apa-apa ganti kono kuwi senengane kok yo. Yo lanjut. Yo. Ublek-wer. Ublek-wer malih, Pak. Ha iya. Iya, cocok iki. Rate maju. Kerkari ublek-wer. Mosok kowe ning kono. Rasa mapan kene ngandengku kene. Lho wong ibe kok diatur, lho. Iki ana bojomu. Ora kok kene aku. Emah. Rene oge tak ublek-wer dhewe. Iki kepiye to? Arep kepiye? Kak, busi kak. Nggo busi po? Lah engko nganti ngadat kepiye to ngawur kowe kok sondolane ya ampun. Monggo. Ikan nang kono sithik Mbah Baut mana sithik. Sampean ora cemburu po? Kok dibanding-banding. Aku ki ya iso lho Pak, aku ki ya iso ublek. Coba. Senengane kok. Iki sing omah wae nek kok golek liyane. Cenanangan golek liyane. Nesu to. Dumeh wis blenger kan. Sate gender ngawat sarong gede kok mung ngejen bojomu ora ngeterake sate gender aku bagatan suwe banjur sapa sing tutupi saben dina banjur sapa yen to adem memulira ketang sedhela ngaturake apa wigatine dina awake dhewe tinimbalan sowan ya ana ing daleme panjenengane Bapak Suyanto ya alias Kribu ya lan Ibu Sri Hartiastuti oh ngono ya Mak ya adicarane bengi iki panjenengane Bapak Suyanto ndhaupake putra putrine kekarone padha manjing gapuraning urip ingkang sejati ya Nak sapa panjenengane Mbak Lintang Widyasti lan Mas Erlangga duwe putranto oh ya jenenge apik asmane ya Kinarya Japa Lintang kuwi mawe pepadang ing mangsa peteng ya Widyasti Widi tunggal utawa siji Asti wis ngarani ayu
ayu-ayune piyai putri embane kaya lintang ingkang manjer ing mangsa wengi no. Iya. Erlangga Dwi Putranto. Ya, putra nomor 2 kuwi. Kok iso nganggo asma Dwi Putranto Erlangga kuwi mundhut asma saka Nalindra biyen sing kondang Prabu Erlangga. Ya, nggon ketoprak. Ya. Dwi Putranto, Dwi loro Putranto wis ngarani putrane panjenengane bapak. Putra kedua Bapak Agus Suatmaji almarhum lan Ibu Leli Susitarno Murwani. Ya, wis lakon nikah. Jumat 22 Februari 2019 resepsi mawawan eneng Sportorium UMY Jalan Lingkar Selatan Taman Tirto Kasihan Bantul. Hijabe eneng daleme Pak Suyanto kene ya Pandak Bantul Ngayu Jakarta. Lah iki kowe karo aku didhawuhi sowan mrene supaya asung panglipur kagem para lenggah sing padha asung donga pangestu marang pinanganten sakarone ya nak. Ya. Pinanganten sakarone muga-muga tansah pinaringan atut runtut sih sinian. Wekasan diparingi talining katresnan ya kuwi wujud putra. Merga putra kuwi talining katresnan. Ngono. Tekan kaken-kaken ninen-ninen tekan mimilan mintuna sakinah mawaddah warohmah. Ya amin sing dikarepe ya pancen ngono kuwi ya mak. Iya. Mula wong nambut saning akrama iki ora kok ming kepenak kok napa dadi manten ki ora kok ming gampang. Ning ling lakoni sakwise dadi manten tegese sakwise palakrama. Merga ning kono lagi teka coba pacoban ingkang tumpuk matumpa-tumpa ming gumantung ingkang padha bisa nglakoni ustata nampa pacoban kuwi kanthi ikhlas apa ora. Lan gumantung karo temanten sakarone bisa ngliwati pacoban mau kanthi tetep ana walang nek arep dipangan no. Kudu iki walang ijo kok. Ya mbok menawa ana sing dolan gan saiki lagi ngetren kaya ngono ya terusno dhisik. Ya kuwi kanthi sinian ngono ya mak. Iya. Merga tumrap aku wong manjing utawa nambut sinaning akarami kuwi ular-ulare ora usah dadak werna-werna ning manut dina. Ular-ulare manut dina tegese ular-ulare manut dina kuwi cara simbah-simbah biyen sing wis tak tampa Senen. Ya, kuwi mengko teges Senen kuwi senengana bojomu. Oh ya. Senengana lahir batin. Ya, aja mung lahir tok, aja mung batin tok ning lahir batin tegese kuwi kanca urip ingkang bakal tekan sok nggone ngrumat antaraning putri lan wanita. Ya, sing putri ya ngabekti karo sing priya ngajenana karo sing putri aja dupeh dadi piyai kakung terus sak kepenake dhewe ora tak cekel nyenyak. Sak kepenake dhewe ya. Sing putri ya semono uga aja sak kepenake dhewe karo sing kakung. Kabeh padha-padha tembayatan yen abot padha pikul, yen enteng padha dicangking. Selasa kuwi saka tembung sela selaning menungsa. Kok sela selaning menungsa? Ngenteni nek wis bubar resepsi, ngenteni nek wis wayangan rampung. Oh iya. Ora kene gayeng kok jero ting benyunyuk. Iya. Ngenteni sela selaning menungsa, Rebo. Kerepo amor bojo. Oh iya. Merga sing digayu wong bebojoan ki ora lik kejaba mung gegadangane wong bebojoan ki mung duwe putra. Sing ora kagungan putra direwangi golek tamba mrana-mrana mura nek bojoe kerep-kerep dimori wekasan Gusti paring kanugrahan wujuding putra. Kemis. Memberantas kemiskinan. Kok ora gathuk? Sik to, tak critani sik. Memberantas kemiskinan. Wong arep rabi ya aja mung paitan wani tok. Lah saiki bocah arep rabi iki paitan wani tok. Wani rabi le, wani. Ngene lho. Tegese memberantas kemiskinan, ngepek anake wong, ngepek wong wedok iku duwe cekel gawe. Oh, cekel gawe. Tegese nek wis dirabekke kuwi pisah karo wong tuwa, aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sithik-sithik terus njaluk wong tuwa, mongko wis dirabekke. Lah kuwi ora prayoga. Tegese memberantas kemiskinan, wong rabi iki aja mung paitan niat tok, aja mung paitan kenceng atine, aja mung paitan wani tok. Ning kudu duwe pakaryan, duwe penghasilan. Nek wis duwe penghasilan ora bakal ngrepotke sapa-sapa. Ngono, ora bakal urip di bawah standar urip yang wajar kuwi ora bakal. Ngono ya mak. Iya. Jemuah. Jemuah iki saka tembung jemuah. Oh. Wong bebojoan ki aja nganti ana tembung jemuah. Ya, wis pilihane urip. Ngono ya.
elek dikaya ngapa sing lanang kuwi pilihane sing wedok, elek dikaya ngapa sing putri kuwi pilihane sing kakung, aja nganti ana tembung jemuah. Jemuah. Ngono wae sing ana syarate no. Syarate apa? Ngene. Nek wis diwengku garwa ya aja njur sak kepenake dhewe. Ya. Sing kakung wis iso garwa sing putri aja sak kepenake dhewe. Ngelingono mbiyen dek nalika apel direwangi tuku sepatu anyar, katoke katok street, ya. Kaose ya kaos sing larang men jungkatane ya rapi, potongane ya apik, men sing putri tansah tresna. Semono uga sing putri ya aja barang wis dipek bojone sing kakung aja sak kepenake dhewe. Ya tetep kudu dandan, rambute ya disisiri. Ya, kuwi ngilangke tembung jemuah. Oh iya. Mergo nek njur sak karepe dhewe iso tak peke mbok sak penake dhewe. Sing lanang nyambut gawe keset, ning omah ming gulang-gulung sarungan. Adus kowe ora tau ayo. Ngono kuwi marahi sing wedok terus wegah nyawang. Sing wedok semono uga ora gelem jungkatan. Ning omah nganggo ndrok tok. Ya, mongko ngrumat awak ora gelem ayo. Kae semen gembrot ya men gelem ya ngene, ora gelem ya wis. Kuwi jenenge ora apik iki ana nglenggoni tembung jemuah. Ya. Supaya kabeh iki ora ana jemune, sing kakung ya tetep berpenampilan yang bagus, sing putri berpenampilan yang cantik. Ngono ya, Mak. Iya. Terus tembung dina setu, ning setake pemetu. Oh. Sing kakung nek di pemetu kuwi biasane nek bayaran terus dienggo ura-ura karo kanca-kancane saiki wis ora kena. Ya upama pemetune iki karo tengah yuta sesasi, sing sak yuta 300 keke sing wedok. Oh. Sing 200 kuwi dhuwit lanang. Ya. Sing wedok ora kena ngagru-agru. Ngono ya, Mak. Iya. Upama pemetune iki 10 yuta, ya sing 9,5 yuta keke sing wedok. Nyobu iki nggo kecukupan rumah tangga, nggo nyukupi aku, nggo nyukupi sampean. Ngono ya, Mak. Iya, ora kena ndelikke nang nggon helm ora kena. Ya. Ora ana nyelempitke nang nggon sepatu ya ora kena. Kuwi kabeh sok glogok kuwi dadi hake sing putri. Oh, ngono ya. Iya, kaya aku. Oh. Aku bareng nyambut gawe ngene iki ya terus tak keke bojoku nyobu gluduk wis. Peken kabar tok nggo tuku apa-apa sak karepmu. Benges aja ming 70.000. Benges tuku sing 7 yuta. Ben ketok apik aku ngono. Ora tememplek ya cangkemmu sing elek berarti. Ngawur ya. Ngono kuwi sok glogok kagem sing putri. Ya, ya ngono ya Mak ning setake pemetu minggu munggah gapurane urip. Wong urip kuwi ning alam donya iki mung nglakoni 3 perangan kono. Apa? Lair netepi kewajiban terus mati. Netepi kewajiban ki ya wis kaya sing dilakoni panjenengane Mas Erlangga iki, netepi kewajiban minangka titahing Gusti ngemijil kakung, sing putri netepi kewajiban minangka titahing Gusti sing mijil pawestri. Sing pawestri ngladeni karo sing kakung gemateni karo sing pawestri. Ngono ya Mak. Ya eling. Ujaring para sepuh ngendikaning para pinter, nek piyai kakung kuwi tangan tengene sing gawe urip mula aja pisan-pisan wani karo sing lanang. Kuwi dadi wong wedok sing bakal nampa karma yang sebesar-besarnya. Gosek aku peksa ngewangi kaum wanita. Tegese nek sing kakung kurang ajar, sing jeneng wong wedok iki nek duwe ati sabar, ikhlas kuwi bakal dadi widodari ning swarga. Apa iya? Kudu nrimo apa anane karo sing kakung. Aja sok ngewak-ngewakke. Contone ngene, dumeh sing wedok kayane luwih gedhe, penghasilane luwih gedhe, terus sia-sia kalung sing lanang. Kuwi ora apik. Kuwi dosa. Seberapapun hasile wong lanang kuwi kaya tumraping sing putri ditampa kanthi ikhlas. Upama sing wedok dokter, sing lanang tukang batu upama lho iki. Iya. Sing putri anggere nyuntik jus entuk pirang-pirang atus sewu, sing lanang gobyos kringete entuk 150 sedina. Kowe aja terus dienggo jalaran padu aja. Kayamu iki pira? Kowe rene iki mung paitan kathok kolor kok. Kuwi ngarak-ngarake sing lanang kaya ngono kuwi wong wedok dosa. Ya, ora kena kaya ngono kuwi. Mula wis tak omongi to abot padha dipikul nenteng padha dicangking. Ya, arep dikaya ngapa? Piyai kakung kuwi kepala imam bagi seorang istri. Ya, sing istri dadi makmume. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Dadi kudu manut karo pangrehing imam. Nek nganti sing putri kuwi wani karo imame, wah wis kedelak-delak uripe. Iya. Ngono ya Mak.
Kowe tak kandhani kowe. Ya pancen ngono. Kowe aja omong dhewe bengi iki nang bintang tamune. Oh iya. Sing luwih pinter mejang perkara pinanganten. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, wong rupane kaya cacak lumpuh. Ah iya. Kok rupane kaya cacak lumpuh. Cucuk lampah. Ya, sing kepareng ngrawuhi sapa? Miturut ngendikane Pak asmane sapa temo? Pak Suyanto Kribu. Iya. Iya ngawur le marapi iki. Aku mau ketemu iki piyayine rada gundul kok Kribu. Ya ora apa-apa. Pak Suyanto nimbali panjenengane Mbak Niken karo Mas sapa? Pak Baut. Oh iya. Iki pelawak saka Gunung Kidul no. Ya ayo diaturke. Diaturke munggah panggung. Ya. Klintong-klintong numpak andong abel klingklong. Sing ditimbali karo Pak Yanto. Ya, Mbak Niken. Mbak Niken iki saka Gunung Kidul. Oh, lah sing sijine kuwi nemu nang alas panggang kono. Iya. Leres niki meng nemu kan niki wau. Panjenengan ki yo melu aku ngopo to? Gek tase iki mbok yo diseleke. Tase putune digawa. Senengane ngaturaken wilujeng dalu Mbok Jange. Wilujeng dalu Mbak Niken. Inggih, menika wonten ing pripun? Oh, sing arep lungguh. Bapak Ibu sing ngajeng kan lenggah. Nah. Lah kok kowe melu lenggah, Pak? Lah aku ning ngarep kok. Sing mirsani lho. Peraturan kok ora tertib. Nggih, terus pundi kabaripun Mbok Jange? Sae Mbak Niken. Alhamdulillah pinanggih wonten mriki. Nggih, ya sasi-sasi rada sepi ngenten iki wis arep ngopo? Ya. Lah nggih sepi banget ini. Anane ming nganggur. Matur sembah nuwun. Nggih. Pak Baut, Dalem sugeng rawuhipun. pangestunipun sae. Maju rene lho nah. Wah, sampean klambine niku lentuk saking pundi niku? Niki turan spray gek maneman kula jaitke. Kok turan spray pripun wae? Lah wong ukurane dipan niku 120 le tuku 120. Katimbang diguang jaitke wah nyriwing. Masuk klambi kok yo Hello Kitty to, Pak. Lho ora apa-apa no, sanane. Wong mangan ki padha wae ibarate wong mangan. Ayam goreng rego 70 karo mie ayam 8.000 ki wareke padha. Lho iki sing agem beskap ngono karo aku spray iki padha tak kandhani. Kabeh padha le ketutup. Nerak wangune. Nah. Beskap niku wangune ya lurik. Beskap kok Hello Kitty. Kula wingi nggih ngangge lurik. Terus Lah nyatane yo ora wangun kok. Lah sing ora wangun jebule awakku. Nek wis entene mawon kula nggih. Sampeyan kok nganggo Hello Kitty. Sampeyan niku ucul klambi niku wis padha karo nganggo Hello Kitty wong raine padha. Iya. Matur nuwun. Ora cetha berarti aku. waduh Hello Kitty lho. Nggih. Dadi kaya kartun Nggih njenengan. niki ngaturaken kula nuwun. Nggih. Sowan wonten ing wewengkon Pandak. Pandak nggih. Nggih, dalemipun Pak. Pak ingkang kagungan dalem. Nggih. Ayo Pak sapa? Sing kagungan dalem ki Pak sapa? Sing duwe gawe lho Bu.
Sing duwe gawe iki asmane Pak sapa? Asmane ketoke wis sehat kok ning kono mau piyayine wis jalan-jalan kok. Maksudnya jeneng lho Pak jeneng. Pak jeneng iki aku ora teko ne burasa ngeyel kowe kandhan kok yo. Iki senengane. Niki lho niki Seratkin toko ulem. Amit sewu. Dipun waos. Iso ora? Oh, nggih. Iso ora? Iki sing ndi to Bu tulisane? Senengane. Wonten ngarsanipun Pak Suyanto. Dalam kurung menika Krebo leres mekaten? Nggih, leres. Oh, ngaten Pak Suyanto kalian Ibu Sri Hartiastuti. Derek kula nuwun Pak Suyanto keluarga nderek Binga menika kagungan gati molokrami keng putra putri Mbak Lia leres mekaten? Lintang. Oh, lan menika Iki LIA. garis tengah ki aja nganti gathuk. Oh. L karo A. Dadine Iki sing dadi nganten ki dodolan rokok. lah kok iso? LA kuwi. Lho, Iki Mbak Lintang terus iki sing kakung asmane Aki A. Erlangga Dewi Putranto. Oh, ngaten. Mbak Lintang Nggih. Widyarti menapa Widyasti? Widyasti. Diasti. Kalian Mas Erlangga Dewi Putranto. Nggih, Putra Bapak Agus Sumat Maji almarhum. Nggih, leres. Alhamdulillah sampun kalampah ijab lancar kalis ing sambigala. Derek ndedonga sakinah mawaddah warahmah sing bebrayan nganti puputing yuswa. Amin Allahumma amin. Amin. Kadang karang dungane biasane gur tekan kaken-kaken ninen-ninen. Lah iya. Kamangka mbahku ki umur 90 isih pegatan. Dadine yo sing nganti puputing yuswa. Nggih. Oh, donga niku saking ngantos puputing yuswa. Nggih. Aja nganti mengkaken-kaken ninen-ninen. Nggih. Mungkin ndak tuwa-tuwa pisah rak ora prayoga. Lah leres mekaten. Nggih. Ngestokaken dawuh wonten pamundutan menapa? Wonten pamundutan menika nawalaning kok piyayine ora rawuh pemenawala piye saking Bapak Haji Slamet alamat Menden RT 2 Babatan Bantul. Wo. Nyuwun lagu Cak Kijing Miring keng nyekar Mbak Elisa. Waduh. Nyuwun mugi ndadosna kawuningan menika Mbak Elisa Orkarus alaso nembe kundur wonten ing Palu. Wonten ing Sulawesi benjang rawuh mriki malih tanggal 1 Maret. Oh, Aman iki aku. aman. Kok aman piye? Lah sing paling ranyak karo aku ya kuwi. Lah kepiye? Lah mesti barang-barangku diunek-unekke kok nang kowe berarti Sing bengi iki. saka Lambelu ngono Lah to. lambe lu ketemu pisan unanano lambe apa aman alhamdulillah. Kowe iki ora unek-unekke lambe kuwi kampunge jenenge Lambelu. Nah, kampunge jenenge Lambelu. Arep loro ati ya wis. Gawehan pun ngadek kok barang-barangku entek kepethuk karo si ora iso kowe mau. Elisa kok ora iso. Ora nggih, ora isa niku wae. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo Mbak anu niki badhe ngaturaken menapa kangge mbikak suasana. Ya. Nggih. Iki apike sing jumbuh karo kahananku ya, Pak. Iya. Gandeng klambiku ki kutu baru ijo. Wih, elok. Dadine langgame Sri Huning. Ora gathuk. Balenono. Gandeng klambiku kutu baru ijo. Heeh. Dadine langgamipun Sri Huning. Pun monggo angsanipun ngrasakaken kok ngeten niku kawontenane. Alhamdulillah. Ayo wong loro, Pak. Ya. Nyun pangapunten nggih. Lho sik. Apa niki ya iso nembang? Kula. Saged niki. Walah. Boten. Rupane kaya ampal ngono kok. Pak buktekno nek jenengan iso nembang. Coba kaya ngapa nek sampean pancen iso nyuwara. Iya. Biasane nek piyai cilik, kuwi suarane iki mung cekek. Ya, mboten mesti. HP ku kur cilik sinyale ya jos kok ya. Kur ngak-ngik kok niki janan. Oh, coba Mbak Paut. Buktekno Pak bawane Sri Huning. Ya, coba tak ndelok. Wah, ayo. Wah, gaya. Dadak ngono barang ki ngopo? Action. Matur nuwun. Kek bawa lho, ayo. Sinebut. Ya. Sinebut pahlawan putri Ayo iki sing diarani kodhok bangkong iki yang ngene iki. Lah pripun Mbak Nek Cak? delok bentuke ora patiya kalap ning bareng nyuwara
kodhok bangkong niku cilik nek swara pung. Coba Pak jenengan ngono, coba. Kung. Sik sore kaya. Terus ke. Iya. Suarane apik, Mbak. Sriuning mustika tuban. Ya eleke wong cendhek ngonten cendhek cilik niku terus nek dapuk-dapuk apa wis coba. Satrio. Satria apa? Satria Ketoprak sampean ya dadekke ratu ya ora wangun, adipati ya ora wangun. Dadekke panu sing gaweane gandrung utawa apa jenenge bambangane ya ora wangun. Wenten lho Satrio niku rupane elek enten lho. Sapa? Sing gen lutung kesarung niku ora mung munyuk niku. Kan bagus kula kalih munyuke. Oh ayo pas. Lah nggih. Lah kene ku apike dadekke ngon-ngon men apa? Lah nek gelem tak pangan dhewe ya mara. Lah kok gelem dipangan dhewe ke? Lho nek ora dipakani kan gak mangan sing ngingu seneng. Senengane. Ayo terus ke. Putra Kanjeng ya. Dintingane. Putra Kanjeng Sura lawe Nino nano Cakepane ki kudu kuwi. Nang kene iki nderek. Prangku. Sik, nang kene iki nderek sapa? Pak Dalang. Lah nuturi kepiye? Nanu. Lah iya, kok sing diderek wene nino nano kok ngeyel. Lho. Apa-apa ki arep sing didereki kok ya senengane kaya. Cuk prang. Nah, ngono, Nggih, Pak. monggo kula lajengaken. Sing dianu ki jenengan kok malah sembrono. Duk prangku ngebut jana goro. Orang geleleng lho, aku wis ngadep Baygon pembunuh serangga iki. Oh, kok ngadep. Oh, berarti semprot-semprot mau nganu Ning nganu Pak, ngantos-atos. Wingi rencang kula niku ngadep ngeten niku. Malah mesake. Lah apa? Lah kewalik le nyemprot. Mergo sibuk dadi malah madhep rene langsung. Kudune lalere sing tele-tele mergo kewalik. Dadi wonge sing tele-tele. Mboten Pak, mboten. Kek ora. Bebelo. Bebelo wirat mohoyo. Cahayu-ayu kok bahasane gek ora. Kek ora. Nika basa sekulos keng kidul mriko, Pak. Ah nggih. Ayo basa Gunung Kidul. Ayo sampean niku ayu-ayu kok bareng anu gek ora. Wah, wis dadi ora mesra. Iku bahasa ibu, bahasa mama niku malah kula uri-uri. Wong kula le lair nggih ngenten riku niku kok kula reka-reka tiru piyai mriki ya rekoso. Lah nggih to? Ah nggih. Lah nggih napa entene. Nah. Gek ora. Gek ora. Gek ora. Berarti sing apik lanjut Beb Marcel. Iya, Suci sayang. Iya. Ayo teng sinetron iki lho. Oke, lanjut Beb Marcel. Oke, Suci. Suci. Lah iya kan ora apa-apa karo bojo nyeluk sageleme to. Oke, Ci, ora apa-apa. Oke, Su. Lah apa-apa. Kowe nyeluk aku oke Mar ya ora apa-apa. Wong suci no. Oke, set ngono. Napa? Sel. Oke, sel nabar di sel berarti. Masa lalu tuh, Pak. Nggih. Tan burung srihuning gugur dadi kusumane bangsa melu medun ngono ki ngopo? ora tak dotke entek napasku dadi tak dotke ngene iki. Ya, mangga. Jogeti Mbah Baut. Oh, Ji. Ya men semangat. Oh, Kowe Ji. sumuk digawe sumuk sisan. Mboten napa Sumuk banget ya, Pak. Sami sumuk niki. Oh, panas Oh, nek kula mboten.
Niku ming Panasen ki lho aku nganti gembrobyos. Oh, lha iki delok amal kebaikane. Nah, aku kan adem ayem santai wae kaya. Sembrono Sing iki. rumangsa panas iki kan mergo Kowe tetep tak urus, kowe njaluk tak semprot baygon nang. Kowe sampean mau muni piye? Panas karo adem niku delok amal Lah kebaikan. nggih, karang nek kula nyatane adem ayem ngeten lho wong tiyang sae kok. Monggo kula sadurunge munggah mayang mau surjan kula wis teles saking panase. Oh, berarti nggih anu, Pak. Napa amal perbuatane? Mergi sumuk Pak nika Pak nggih. Semprot baygon ya modar urusane iki kok penting aku aman wae kaya. Srioning mesti katobat lapu tresna ming sabaya mati marang arep den mirat moyo wis prasetya anandang berhenti Sampeyan joget jejer baut niku jan pripun? lucu nek disawang.
Lah pripun lho? Sing putri nek disawang joget ya wangun bareng. Nggih. Ora ana kok penonton mripate semono netra paningali semanten iki sing nyawang lanangan niku mboten nonton. Ambo begijikan kaya ngopo ora bisa. Ya aja ngono, Mak. Mbah Baut ki ya piyayi. Lah iya ya ming cilik awake iki lho. Iya. Nggih. Kayak sampean niku nek ngendika niku ciri khase mesti mripate niku mendono. Semelang kula nek gogrok. Iya. Pun kula alteko, santai mawon sowan. Nggih. Senengane. Sampun kula aturaken langgamipun Sriune. Nggih, menika salam saking Sleman Pertengahan Timur Barat Selatan Utara. Oh iya, nyuwun lagu Tembang Kangen. Nggih. Saking Banjarmasin, ya Rengu nyuwun Mbak Ika ingkang nyekar. Wah, jan. Saking Bontang Kalimantan Timur, ya matur suwun Bapak Haji Sugiono. Oh iya, saka Bapak Haji Sugiono nyuwun lesung jumenglung. Iki Pak Suyanto iki kerjane nggih teng Bontang Kalimantan Timur. Oh, teng Kalimantan. Teng PKT. Napa niku? Pupuk Kaltim. Oh. Nah, niki rencana Mbah Baut ajeng digo mriko. Ajeng nggih pripun iki? Nggo campuran pupuk. Tak kira ki dadekke apa nu jebule nggo campuran. Ya wangune ngono kok ya, Pak. Kowe ku ya ora ngono bojo kok mosok nggo campuran pupuk entuke lho. Sik. Sampeyan kok muni bojone to? Niki bojo kula niki. Ya ampun. Ya ampun meri no rezekine dhewe-dhewe. Bojo kula niki. Alah. Kesing ra kalap ning kan perbuatan saya, Pak. Dados Kesing ra kalap kok perbuatan saya niku cara pundi. Serasi. Nek mlaku ngeten iki kula nah. Dadi kaya Nggih. Kaya juragane nyangking. Ya. Wala, yo ngapunten karang bojo kula riyen niku kuli gendong dadi urusane pol yang. Tapi tekno nek ora dingenekke ya ora. No, ngeten iki kula nek. Ya ora serasi, Pak. Jan kaya manten anyar. Manten anyar sing lanang setruk. Lah malah kowe ngaso kok. Lah kok iso? Mangga. Mas aku ya bareng tak waspadake niken iki ya ayu ning katarak. Kok jenengan kula ke bojo kula katarak pripun? Lah wong ayu-ayu kok gelem karo walang sangit kaya ngono ra ya? Niki sanes walang sangit. Napa? Putul. Lho kudune barokah lho, Pak. Kok barokah? Duwe bojo ala niku barokah. Sebabe Ciri-ciri suami setia seperti saya ini. Ya kok iso? Wajah tidak karuan, body tidak masuk. Kok Itu iso pasti diarani setia. Mergane. Ora mungkin selingkuh. sebabe ora neng sing gelem masak. Coba nek bagus. Wow. Kok ngandani niki ngepek bojo kula niku teknik kula didukunke kok. Aja ngono kuwi. Fitnah, ora jaman. Mesti tok dukunke. Ora mungkin. Kowe karo aku kudu gejeron utang tak kandhani. Utang opo? Lah mie ayam 7 mangkok kae. Lho. Lumayan 7 mangkok kok digelem dipek bojo. Lah witekno wis ora duwe trimo nyopek. Sing dinyohe apane? Mie ayame, Pak. Mosok nduk nikine lah tenan nggih bacaan Gawe. Ayo Mbak Ika, wonten sing nyuwun saking Bontang Kalimantan Timur menika. Yo. Awak dhewe tau sowan mrono sepisan ya nok nang PKT. Jaman semono ya. Monggo. Mbak Ika ana sing nyuwun menyang Pak Haji Sugiono nek ora kleru saka Bontang Kalimantan Timur. Ya. Aturan nyekar Rengu. Ya. Rengu. Ya ayo Mbak Baut dikancani kok nggo ki ngopo? Kula niki ngancani niki. Ngancani kula Mbak Baut. Halo sayang. Alah kur sementara nih Bu, Ana santai wae. bojone, Bu. Alah bojoku nek kene iki bruwet santai wae. Tenang, kapan meneh entuk mangsa kok niki ora ning kene. Arep napa kok entuk mangsa? Kok tangane kemitir ki ngopo? Biasa pasang standar. Iki lho angel kontrol ya pokoknya. Taktik. Kenging napa? Kenapa? Coba tak demoke. Iya. Colno to, dicolke to, dicolke. Iki. Dicolke to. Ya aku wis ngecol. Dicolke to. Hei, Oh berarti nggonku sing setiaan. Ora pisah-pisah ngono. Jan ora ngira lho, cik enom-enom aku mbiyen anggere ninggol cah wedok dikeplak-plek. Saiki wow. Saya tuwa rezekiku wow. lah pengen dikeplak apa piye? Ya ampun. Kalau mau ngeplak jangan pakai tangan saya. Terus pakai apa? Yang lain. Mbok menawa nikan lekegut ki ya mergo dirayu. Ya gua mau. Iki langsung. Nikan ki pas dirayu ngono ki pas entek anggur sebotol dadine. Dadi pas mabuk.
Berarti nyawang kula beruwet nika nggih, Pak. Nggih. Iya. Ya dibawani. Nggih. Memanise meraati. Aku dadi mbayangke lakone iki Lesmana Runalawati iki mbok menawa ya ngono kuwi ya. Wong dhuwur sing wis. Lesmana niku satriya. Satriya. Bagus to? Anak ratu. Bagus to? Bagus. Alhamdulillah. Pisan dadi Lesmana aku. Anak ratu bagus pisan. Wah, malah jare kendir. Napa kendir to, Pak? Ayo. Gua nggih Pak, kula Pak nek kendir, Pak. Kula anak ratu bagus ya. Kene nyedak kene. Lho, lagi ngono langsung. Ora usah. Di-stop dong sayang. Jarak. Di stop wong sing mujruke kono aku stop. Atune pengen nyenggol to. Walah. Apa? Heeh. Sampai mawon, enten mriki niki milik umum. Lah nek kepengin senam jantung ya ndek bojo penyanyi ngene iki. Sing ngomong sapa? Lho pegang enggak masalah. Lho, coba bubar kene. 3,5 dendaku iki genah iki. Oh iya. 3,5. Kaya apal denda ya. Wong wis tau kedenda. Pun tau. Lah nika Pak nggih ngecor ngarepan nika ora nggih sedekah kula Pak nika pas Ya kilap. dijenengi Gang Baut. Nah, kae sing marai bojoku stroke. Kuwi to. Lah engko anggere ngerti gak anu cor-coran iki sing ngentekno bandraku iki sing ngludesno wedhusku iki mula anggere lewat cor-coran terus nyimpang iki aku sing nglakoni wis santai wae kok ya aku ya Ora dhewe tekoke. wis ben Bacaane mung resik mentono suaramu ki. Apane? Suaramu ki lho. Resik. Bar dikumbah. Bener. Bu, kowe nek kepengin resik bae klinen. Iso luwih resik timbang dikumbah suarane. Bae klin kepiye to? Men fotoke bae niku. Ayo terus ke Bu. Ganda suwas mira kane nawala meneh saka sapa? Saka bebek goreng Pak Kus. Iya. Asli Gunung Kidul. Di Jalan Karangbojo. Bantul ya ana, Jalan Prantitis ya ana, Jalan Urip Sumoharjo ya ana. Jalan Kenari ya ana, Karangmojo Semin ya ana. Ya napa? Nyuwun caping gunung. Oh iya. Sing nyekar Mbah Baut. Oh iya. Ora sinden. Lah, suarane apik ya dimanfaatke. Nggih. Rino wengi mantra tapan Montang manting. Mbah Baut sing panas Sumber panas iki gur bun-bunan. Anggere bun-bunan iso adem kabeh iso adem tak kandhen. apa ya ngono? Lah anggere pikiran banter kene iki gembrebek. Oh berarti nek ngono kurang banter Nah. dicopot blangkone ben gampang adem. Ya. Masa copot blangkone no? Nek tak tipasi. Terus nanti pasono terus tepasono kowe ku nepasi dhuwur. Lah kok terus ngono? Silir. Kene ditepasi pemandangan. Wow. Apa pemandangan? Bros, aku kur nyawang bros ki nono, suara salah bros kowe ning tengah-tengah. Coba nek tak pasang kene ra kurang ngematke. Ya kudune nek broski ning kene. Lah ya kuwi salahe. Padahal bros ki apik banget. Kok salah? Itulah yang mengundang saya melihat brosmu. Oh. Nah. Ya wis to. Weh lah wong nyawang ki sak senenge to hukume sunah kok dadi ngematno ya kena ora ya kena kok. Sunah saka ngendi? Sunat. Suwe-suwe ora kuat aku ya. Duduan dene. Lah Rumah aku kok
Iki rambut apa sapu ditemplekke sirah. Astagfirullah, ya ampun iki kula rebonding, Pak. Niki, Pak. Kaya ngono kuwi diribonding. Lah paling obate sing kliru ki. Lah, Obat Iso. gendar apa ya kok iso kaku kaya gini. Kancane iki diribonding iso nyeri. lah jenengan biyen nembunge kepiye? Pokoke emang rebonding gak aku turu. Oh, ngono. Lah mungkin ya kursa nemune obat iki. Ketokne iso murungkelne obat gendar iki. Ora ana salon kok nyediani obat Lah legendar. pantesan aku 20 aku ngono. Ya bener nih obat gendar iku. Apa kok jenengan ki ora ndek dhuwit tok dadak bondingan Ketok barang. ayo ben ketok kepiye ngono. Ya, Mbak Ika. Montang manting tanjena Memang nimasira doh wong bagus lho. gampang temen ambeh beto Monggo. nggih Mbah None. rengu to Pak Nding rengu. Rengu. Ayo wis. triuning wong Kowe ora pentas ki lali. Kok dadi aku kelingane ning gubuk asmara. ayo dikancani joget kok lenggah wae lho Sajake katon rengu. Monggo. pripun to Mbah Lah wong langgame aluse kene kon jogeti malah kaya munyuk anyang-anyangan lek kon joget. Kur celekendrak, celekendi judeg aku arep. Bar iki engko dindangdutke. Oh iya. saiki alus sik terus engko Saiki aluse, aja kesusu to. Oh mboten kesodo. Semprot baikon modal. Wah. Kok kejem timen to panjenengan iki, Pak? Ya ampun. Yo. Aku
Mbah Baut. Dalem. Sampeyan niku rak ya menyesuaikan irama. Lah nggih lho. Nek iramane tak ndudang. Ngono kuwi le joget ora cenanangan lho. Kaya ikan iku lho. Tak joget ki nek dangdut kuwi ya men cukup nenone dindung tak gendang. Lah kene iku sing marai. Aku kok ngono. Lah yo ndelok niku lho marai kene iku lho Pak. Ikake ketok alus ning marai wow. Ya ora. Aku barang iki goyang prinding. Jenengan ki yo nirokke ngono kuwi. Oh, iya. Melu goyangane yo keluar Alon-alon. ngono. Oh iya. Coba keluar. Detutak dudutang Rambutnya wis brodol kok tok. Lah iki tak cemes ngono. Ndrono kowe cemes kaya sapa sing gak nebudrek. Ora jenengan bahan kok dia. Lho kandhani kok Endi budreke werong kok. santai wae. Tenang. Ya mengko nyanyi sithik mosok Kowe do janjian apa ya, Pak? Biasa sahabat itu ya. sahabat. Dikai itu sangoke obat barang to. Walah, Ulah keri gekno. Ya muga-muga sirahmu tekan sesuk ya dadi. Wah niku sirahe mumet, gek muga-muga isih tekan sesuk wong budreke keri. Kok nek ora tekan diganti sirahmu. Ora nek aku ya larang mbok kowe ndas rek ora apa-apa ganti kono kuwi senengane kok ya. yo lanjut. Yo. Ublek-uber. Ublek-uber malih, Pak. Ha iya. Iya, cocok iki. Rate maju. Kerkari ublek-uber ya. Mosok kowe nang kono. Rasa mapan kene ngandengku kene. Lho wong ibing kok diatur, lho. Iki ana bojomu ki. Ora kok kene aku. Emah. Rene oge tak ublek-uwer dhewe. Iki kepiye to? Arep kepiye? Kak, busi kak. Nggo busi po? Lah engko nek nganti ngadat kepiye to ngawur wae kok. Sondolane ya ampun. Monggo. Ikan nang kono sithik Mbah Baut mana sithik. Sampean ora cemburu po? Kok dibanding-banding. Aku ki ya iso lho Pak, aku ki ya iso ublek-ublek mangsaku. Coba. Senengane kok. Iki sing omah wae nek kok golek liyane. Cenanangan golek liyane. Nesu to. Dumeh wis blenger karo aku apa piye? Ngomong Santai, wis Bu. blenger ngomong. Santai, Bu. Masalah kok ora. Aku ki ya iso ublek-uwer lho. Kurang kepiye? Ora. Lho. Iya, arep kepiye kowe ublek-uwerku ki? Lah terangane bojoku nek kur blender kowe kalah iki. Ngono kok nyedaki liyane nrimo. Lah kok ya ngono kuwi ora kur biasane ning omah ki. Kadang kok ublek-uwer ngono. Lah mosok bendina ngombahi kon ublek-uwer. Masa kon ngene iki terus? Sekali-sekali dong. Babat. Iki ketoke meng sithik ning sengak lho. Ampun nang omah ki ya ngono kuwi ora mung biasa. Arepmu kon Kok dadi curhat to? Piye? Sorry. Apik kono apik kene. Yo nek ayo nrimo. Ora nrimo apa kepiye? Jujur. Kowe gelem jujur ora? Sing jujur. Wong lanang kok pirang boro ki matur nuwun. wow dadakake ublek-uwer Pak memare dadi prahara niki tetane. Ajur awakku. Ya sampean ya ora ngematke wong garwane wis tenguk nang ngono kok lingi beng si Kudune iki menep karang aku lagi mengurahapi iki kok ya dadi Lah sing ngakon menep ki kudune jenengan sing menep nek ngerti kaya ngene bojone ning andhike kok ublak-uwer. aku ki ya wis istighfar lho Bu. Iki mau wis istighfar aku. Mangsa Ya cepi. tobat, sadar. Barang ngemake waduh. Gek sadar. Mangsaku, mbok ngelingi kowe iki goyang kowe teng kreket. Ora to. Lho tak kira dijoroke kaya iki mah aku. Oh ya iki menggunakan Sandalke kene sandalke. Wis. Wis, ra iso ngopo-ngopo syukur. Pun sandalke riku mawon. Nek gora awakku ora masalah lho. Napa? Lah nek dicandhelno niki mesano busine yakin.
Masak. Ayo Ik bali Ik. Nggih, sapa? Mbak Ika wis kepareng. Nggih. Mbah Baut ayo tak nei ublek kuwer sing luwih gedhe. Nggih. Ayo Tin, medun Tin. Ayo. Ayo Tin, blender Tin. Biar nek arep minggat nanti kae. Arep nganti kok ketok arep lari dari kenyataan. Rene. Oh, arep ngombe sik. Ayo ngombe sik, Mbah. Mung suwe fuso kaya ngono. Didamoni sik rasa kesusu. Hei, kowe iki ngombe ora gelasnya dipangan. Wong kemaken kok min bayangke patutne Rene ya. Ya mudhar ora. Lah piye? Lah wong tak kandhene ora gelem tak cek-cek kok malah marah. Nganggo mic nek omonge. jan gila aku. Ngapa piye? Pengen tak ublek kuwer. Waduh. Lah nek Ikamoto lumayan lagi kok mendah tatune iki. Aku ra iso. Wis mengko kowe tak transfer wae. Lah transfer. Tak transfer. Lah ngapa transfer? Ora wani aku nyedhak. Ya dikancani Mbak Baut. Salaman sih. Kenalan. Kenalan. Iya. Namanya siapa? Erik. Erik. Erik sih. Sing apik to, jeneng kok Kerik. Baut. Hei. Erik. Oh, krunguku Kerik. Geseh meneh tekan kono. Nggih. Baut. Baut. Iya, namanya siapa? Mur. Gula cocok iki. Neng baut neng mureng. Mesti nyiset. Iya. Goblok kuwer. Oh, mulai meneh, mulai. Mani po? Ya, coba nanti. Ya, Delok. napa nih? Yang delok. Napa nih? Ublek kuwermu. Wah. Neng buri wae. Kondak. Yang paling menggriseni. Hei, Nih? iku urung apa-apa lho, paling kurang griseni. Ya biasa baru pertemuan. Lah meng ora lho, deteke meng cilik ini lho. Jangan dilihat detiknya sayang. Lah apa? Ya nanti Yang apa? Tangannya ngapa? Nah, Tangannya. biasa keju sayang. Apa? Wah, ora nek Pak. Gatel aku. Gua nek ngene iki yo bempere. Mantep niki. Apa aku ora nggawa bemper lho? Blekur. Jarak jauh iki kok dia. Ya. Saking Bogor nyuwun kadung tresna Mbak Tati. Oh, nggih. Oh nggih. Saking Gemilang Bogor. Wo, iki di streaming to, Mak. Iya. Nggih, kajenge ben ora grunjal, ora kasar di streaming niku. Streaming lho. Diayake lho maksudnya. Streaming ki wis streaming. Lah ben, lah maksudnya Streaming. Kupinge bosok. Wah, lah nek ngerti ora kalap ora rene aku lha ngejo kuping bosok moto ora kalap. Lah ya apa? Mboten. Kupinge budek. Oh, mboten. Lah ngapa? Malah awet urip budek niku. Kok awet urip? Ah, nek ditimbali ke ora krungu ke ora mati-mati. Lah ora ditimbali langsung jabut ngono. Kaya wan kowe jabut. Yo. Ayo kadung tresna. Iya. Siapa? Lah sapa? Wah, Ayo kasih sing bawa Mbah Baut ya kena. Rina wengi. Ale, cok. Sora. rindu. Lah apalku ki nggon lagune Roma Irama kok yo. Dadi Ana wong tak semprot baygon raine. apal kula ning nggen Rina wengi kok rindu-rindu. Lah apal kula ning kene Roma Irama rindu. Nah ngeten niku kok lah kan bawa Rina wengi ya ajur lek aku. Trembelane. Iya. Masa kuwi. Yo, kowe wae Tin, yo.
Rina wangi dadi ati. Kok guyu? Diajeng garwanipun Kakang. Ijo. Sapriya. Terusnya piye? Ora ngira babar pisan wong ayu. Jebul suaramu bisa ngantengke atiku. Apa injek Kak? Iki lho bojomu ngeplaki lho. Iki ki adekane buku ora usah emosi bae to. Jeneng ketoprak ki yo ngene iki tak kandhani bejani dhewe-dhewe. Tumak-tumak. Nggih pun mriki mon. Nonton Ngatek. Jur awak. Tanpa tanpa Ngapa ya? Harusnya kan dihayati. Satrio rupamu jijiki tenan lho. Lho jenenge wong tresna ki kudune ora nganggo jijik lho. Ya ampun tersiksa aku. Lah ya aku weruh e. Oh ya wis ora apa-apa baleni. Cangkeme tatin ki elek wae. Rupa manungsa kok jijik. Lah napa elek? Ayo, bener kuwi Mbah Baut, apa ketoprak kok tutupan iket to? Lah jare karo rupaku jijik. Ah. Kan ora sempet ora ngerti rupaku. Ayo. Merem. Kak mau bayar ndumuk-ndumuk. Ayo, ditutupi undak tatin gila. Wah, ayo sangune akeh banget. Kacamatane 2019. Ora nek wis ngene iki kurang kepiye? Oh, iso kuwi. Ki nek carane bintang film luar negeri lho. Lah nggih. Kacamatane sing aneh-aneh sing maca. Aku se, kok. Se, rap. Ucek, umbah. Ucek, cekeran, dase sisan. Piye tin? Isih ora tegel. Piye? Ya ana Apa kok ganti kacamata sing milenio? Wah. Yang pakai begini. Lho. Iya no Pak. Kacamata kok mau ngobong mata. Mas aku kok. Sik iki malah tatin nangis iki. Lah ngopo? Saking judet rasane kahanan iki. Ora ana sing luwih elek apa piye? Oh anu pun mati wingenane gek meng kantun iki. Saentene lho. Kok ngene kok sing golek sing luwih elek iki lho ya. Wis ditampa wae, Din. Ah, ya wis dipake. Jos. Iya. Wis. Engko nek ngentop matamu piye? Tanpa iya. Tanpa dahar tanpa nendra Kaya gandrung ro leluhur. barang tekan leluhur gak tersinggung aku. Aku tersinggung ki ngopo? Ancam kula aja nesu. Ambok nesu. Ayo rasa kacamatane kuwi. Nggih. Nek tak sile sijine. Siji sing endi ya? Ya, monggo Aku Pak. tak nggone mayang kok bar gara-gara. Oh, nggih. Pak, 350, Pak. Pira? 350. Tak bayar 400 nyo. Wih, duh, nek kowe ember siji kula wek-wek ya, Pak, kula bentuk. Nggih. Diagem, Pak, diagem, Pak. Walah, keterangane sing rada ora kur dagelane iki. Aku kok ya manut kon nganggo. Aku tertarik le 2019 iki. Gak le golek iki nendi. Wah, niki ember siji kula irisi, Pak niki. Wow. Nek gandrung ngono kuwi kowe ngau kuwi, tatin nganggo sing abang jajal. Wah, wis ki tok men ketoprak. Masa aku nganggo lho. Aku sing iki wae. Oh iya. Ah, jajal Tim milih kaki bener, kan iki kalau jengking. Heeh. Kalau jengking kan identik dengan mentop, Pak. Iya.
Ya sing bener aku sing nganggo. Iki yakin mau dipakai? Heeh, dipakai sayang. Iya. Iya. Oh. Saiki ra iso mlebu. Walah gampang mbok sithik, mbok sithik. Lek ngaten ke lho Pak, senengan iki. Pelan-pelan ya. Ya, yang atas. Ya. Lah, keterangannya komplit ki dagelan, sinden, dalang padha. Diagem. Bruwet pakai ini bruwet. Oh, sing bruwet ra kacamatane, Nduk kuwi. Apa? Lelakonmu sajane, Nduk. Iya. Oh, mergo ketemu kowe lho, Mas. Oh iya. Yo, terus ke. Kayung yon marang slirane Neno. tansah gumawanging sumuk po Mas Nganggo tirik. kirek Tirik. tirik iki apa? Nek tisu kuwi gedhe. Iki gur cilik jenenge tirik. Leres ta, Pak? Tisu niku biasane lebarane ageng. Srene niki ning cilik ngruwel niki tirik. Tirik, bener. Anake tisu. Sing lap-lapan tirik tinyuk. Nasib. Petra Adem rasane ngatiku wong ayu. napa inci Kang Mas? Iya diajeng mara kene. Lenggah eneng sandingku wong ayu. Pundi Kang Mas? Ini gek dopetan. Mriki. Ora ana ketoprak kok petan. Lho ora apa-apa wong dicerane iki desa kaya pasnane. Penonton kok ngeyel sih. Piye lungguh tenan? Mosok ono ketoprak kok. Lah, Sini. iya sayang ya. Kuat. Iya, kuat. Kuat. Yakin? Tanganmu demam apa? Ora apa-apa sayang. Tanganku anteng dengkulku Kok ana sing ganjel apa to kuwi? Hah? Sing ganjel. Aku ngesak yakik sayang. Akeh kok. Sedih aku. Iya. Jujur kok Dek wisan. Jujur wis bloko. Ya ming sakake kuwi. Oh, niku tene yaketen, Pak. Jenengan pirsani esuk. Kapan nek esuk? Dampu aku turu kok. Apa ya sing semono kuwi apa ora ya ora ngerti aku. Halo Neno. Tan liya hamong sliramu Ben ora jijik. Tak mesem. Satemah. iya satemah lara as mara Kene to caket marang pun Kakang wong ayu aja mo. Menyang endi lho, Dik? menika ajrih kalian panjenengan lho Kang Mas. Aja ngono. Tresna mono ora nyawang bondo lan rupa. Umpama tresna kepatane bondo lan rupa, tangeh lamun aku payu. Bener. Kuwi jujur kuwi. Fakta ya. Lah iya. Lah tresna menika sebabe napa to Kang Mas? Tresna ki sing didelok namung atine. Kuwi mau nek bondo rupa ora mungkin aku payu. Nggih. Bondo blas ora duwe rupa ya ora kalah aku. Nek atine jenengan pripun? Atiku ya deg-deg biar sego gudeg jangan pasar deg-deg biar. Mbok ora meti. Wis ora arep gandrungan aku. Ngejok meneh pe ngopo pedak. Ayo iki saatnya apa mau? Ublek uwer. Bu iki sare ublek uwer to? Iya. Ayo. Langgam se, ublek uwer engko. Oh nek langgam tak ngejok meneh koyo ya. Ya ora ublek uwer kok ya. Ya mangga. Lamat wos katon tejane
Engko bar iki terus ublek wer. Iya. Ki mau ngono. Ki mau segane piye to, Bu? Ki. Ha, Lho kon ngadeg. So ngadeg ra? nembe persiapan, Pak. Niku. Waduh. Ayo ngadeg. Rusakake. Iya. Ngene, Pak. Ngono kayak ublek wer. Pacaan sarwa asri
Ya arep kepiye-piye tetep yo body kaya bojoku ki ya tetep angel nek kon mublek ur. Ora kaya Mbak Ika ya. Lho nek Ika to mublek ur. Bojoku anggere bareng iki tuku geliga, rokan. Nanti gaya. Senengane kaya. Nggih, Mbak sampun. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Yo. Pun. Iki di nganu ya nak ya, di rada disingkat wektune ya. Sing pungkasan monggo Mbak Ayu ya, sing nyuwun gerajakan saka Surabaya. Wah. Nek streaming ini iki piyai-piyai akeh ya, Mak. Iya. Wah, iki isih ditambah streaming sekitar 4.000 penonton iki tambah piyai kene sing padha lenggah ning kene. Akeh tenan. Iki yo wangun iki nek gerajakan iki. Piye? Wah, lha nek iki tetep grojok tenan iki. Wih, lha iki ngajak kembaran iki. Ya, tinggono. Iya, sayang. Ya. Baru ini seperti Anang Hermansyah dan Asanti. Ya. Wow. Oh, jangan melirik, jangan melirik. Jangan melirik ya. Duh, aku mesake sing nyekel siter iki. Lah, Ngerti aku dirangkul kur medhit ngenang ngene iki. Ngapunten nggih Pak rezekine ki ambak ki yo ambak. tak terke yo. Yo. Rasa ora ta? Lu asem. Lah dikira wuta Lah ya iki tak rak terke yo. kacamatane hitam. Oh, nggih nggih nggih. Berarti ki wong wuta. Heeh. Bebas ora ngerti ngendi-endi kok ya. Lho, lah wuta kok ya aja tak seneni nek cekelan ngendi-endi kok ya. Ya, duga-duga. Ya duga-duga. Ngendi ana wong wuta kok duga-duga. Ora aneh kok ya. Nggih. Dewe-dewe kok ya. Langsung wae Mbak Ayu. Langsung. Ya.